Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu utawi sekabehane puji lillahi ku tetep kagungane Allah al-fattahi kang akeh bukae al-jawati kang banget lomane al-mu'ini kang nulungi ala tafaqquhi ing atase ngudi-ngudi pemahaman utawa belajar fitine ing dalam agama nulungi man ing wong ikhtaro kang milih sapa Allahu ing man minal ibadi nyatane saking pira-pira kawula wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana jenise pangeran kang hak den sembah iku mujud illallahu kejaba Allah syahadatan kelawan nyekseni tudkhilu kang bisa nglebokake apa syahadahna ing kita darul khuludi ing dalem desane kelanggengan wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna sayyidana ing sak temene tuan kita rupane Muhammad dan Nabi Muhammad abdu iku kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah sahibul maqami kang anduweni makom utawa derajat al mahmudi kang den puji sallamu kiaweh rahmat takdim sapa Allahu Allah wa sallama lan mugi aweh keselamatan sapa Allah alaihi ing atase Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi Muhammad wa ashabi lan pira-pira sahabate Nabi Muhammad al-amjadi kang mulya-mulya salatan kelawan maca selawat wa salaman lan maca salam afuzu bejo sapa ingsun bihima kalawan sebab salat dan salaman yaumal ma'ati ing dalam dina bali wa ba'du ing dalam sause maca bismillah hamdalah shalawat salam fa hadza mongko utawi ikilah kitab syarhun iku syarah mufidun kang aweh faedah ala kitabi ing atas kitab ingsun al musama kang den arani biquratil aini bi muhimmatid dini kelawan aran quratil ain bi muhimmatid din bayinu kang jelasake apa syarah al murada ing perkara kang den karepake wa yutammimu lan nyempurnake apa syarah al mufada ing faedah wa yuhasilu lan ngasilake apa syarah al maqasid ing pira-pira sejo maksud wa yubrizu atau wa yubarrizu lan menampakkan ngedengake apa syarah al fawaid ing pira-pira faedah sama itu ngarani sapa ingsun hu ing syarah bi fathil mu'ini kelawan aran fathul mu'in bi syarhi qurratil aini bi muhimmati dini kelawan jelasake matan utawa kitab Qurratul Ain bi Muhammadiddin wa ana utawi ingsun as'alu iku nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah al-karim kang loman al-mannana kang akeh paringe an ya umma nyuwun ing yen to nyumrambahi apa al-intifa'u kemanfaatan bi kelawan kitab syarah lil khossati maring wong kang khusus wal amatilan wong umum minal ikhwani saking pira-pira dulur wa ayus kinalan nyento manggenake sapa Allah ni ing ingsun bihi kelawan sebab kitab atau syarah al firdausa ing surga firdaus fi daril amani ing dalem desane kasentosaan innahu sa'atemen Allah akramu karimin iku paling mulyane zat kang mulya utawa innahu sa'atemen Allah akramu karimin iku paling loman-lomane zat kang loman wa arhamur rahimin lan paling welas-welase zat kang welas Bismillahirrahmanirrahim bismillah kelawan
keluhurane Allah. Ar-Rahmani zat kang welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi zat kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Ayu alifu tegese ngarang sapa ingsun. Wal ismu utawi lafat al ismu dari bismillahi mustaqun iku lafat kang den cetak minas sumuwi saking lafat as-sumuwi. Wa utawi as-sumuwi al-ulu iku maknane luhur. La minal wasmi ora saking lafat al-wasmi. Wa utawi lafat al-wasmi al-alamatu iku maknane tondo. Wallahu utawi lafat Allah dari bismillahi alamun iku alam nama asma lidzati kedue zat al-wajibil wujudi kang wajib wujudi. Wa asluhu utawi asale lafat Allah iku ilahun lafat ilahun. Wa utawi ilahun ismu jinsin iku isim jenis likulli ma'budin kedue saben-saben perkara kang den sembah. Tsumma urifa nuli den ma'rifatake apa lafat ilahun bi al kelawan al ma'rifat wa khudifat lan den buang apa al hamzatu hamzah. Tsumma ustumila nuli amrih den gunakake apa lafat ilahun yang dima'rifatkan kelawan al menjadi Allah. Tsumma ustumila nuli amrih den gunakake apa lafat Allah fil ma'budi ing dalem zat kang den sembah bihakin kelawan hak kelawan benar. Wa huwa utawi lafat Allah al ismu iku asma aran al a'zamu kang agung indal aksari ing dalem mungguhe ulama akeh utawa ing dalem akeh ulama. Walam yusamma hale ora den arani bihi kelawan lafat Allah apa wairuhu sakliyane Allah. Walau ta'anutan senajan to iku angel utawa ewuh. War-Rahmanu Ar-Rahimu utawi lafat Ar-Rahmanur Rahimu dari lafat Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. War-Rahmanur Rahim utawi lafat Ar-Rahmanur Rahim iku sifatane dadi sifat karone utawa dadi naat karone. Bunyata kang den bangun apa Rahman Rahim lil mubalaghati maring makna mubalaghah min rahima saking fi'il madhi rahima. War-Rahmanu utawi lafat Ar-Rahman iku ablagu luwih nyumrambai lebih umum secara makna min rahimi tinimbang lafat Ar-Rahim. Di anna ziyadatal bina'i krana sak temene tambahane bangunan iku tadulu nuduhake apa ziyadah ana ziyadatil makna ing atase tambahane makna. Wali qaulihim lan krana dawe ulama Rahmanud dunya utawi Allah Rahmanud dunya iku zat kang welas asih ing dalem donya wal akhirati lan akhirat. Wa rahimul akhirati lan iku zat kang welas asih ing dalem akhirat. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah allazi rupane Allah hada kang wis nuduhake sapa Allah na ing kita. Aidalla tegese nuduhake sapa Allah na ing kita li hada ta'lifi maring ikilah karangan. Wa ma kunna ora ana sapa kita linah tadia iku oleh pituduh sapa kita mendapatkan petunjuk sapa kita laula an hadana laula an hada lamun ta ora utawi yen to nuduhake na ing kita sapa Allah iku mujud ilahi maring hada ta'lif. Walhamdu utawi puji huwa ya alhamdu alwasfu iku sifat bil jamili kelawan bagusake. Wassolatu utawi sholawat waya utawi sholawat minallahi saking Allah ar-rahmatu iku welas asih al-makrunatu kang den barengi bitakzimi kelawan ngegungake. Wassalamu lan salam ay ataslimu tegese selamat min kulli afatin saking saben-saben
Pancabaya wa naqsin lan kekurangan. Sholawat salam wau wassalatu tawi sholawat wassalam iku ala sayyidina tetep ing atase Tuhan kita rupane Muhammadin Nabi Muhammad Rasulillahi kang dadi utasane Allah lika fatis sakolaini maring sekabehane kelompok loro pantan loro rupane al jinni jin wal insi lan manungsa ijma'an kelawan kesepakatan ulama wa kadzal malaikati lan kaya iki malaikat alama ing atase perkara kala kang dawuh ing mas sapa jamun kumpulan ulama muhaqqiquna kang ahli nyatakake masalah sak dalile wa Muhammadun utawi lafat Muhammad dari ala sayyidina Muhammadin wa Muhammadun utawi lafat Muhammad alamun iku alam nama mangkulun kang denukil minismil maf'uli saking isim maf'ul al mudha'afi kang mudha'af utawa kang double maudhu'un iku lafat kang den cetak liman maring wong kasurat kang akeh apa khisalu pakertine pira-pira pakertine man alhamidatu kang den puji sumia den arani bihi kelawan Muhammad sapa nabi yuna nabi kita sallallahu alaihi wasallam bi ilhamin kelawan ilham minallahi saking Allah lijatihi maring kakeknya mbae Nabi Muhammad wa rasulu tawi rasul minal basyari saking golongan menungso iku zakarun wong lanang khurun kang merdeka uhiya kang den paringi wahyu sapa ilahi maring zakarun bisyar'in kelawan syariat wa umira lan den perintah sapa zakarun bitablighi kelawan nyampeake syarat wa ilam yakun senajan toh ora ana lahu iku tetep keduwe zakar apa kitabun kitab wala nusakhun lan ora ana pira-pira salinan utawa naskah kayu sa'a kaya rasul sing jenenge Yusa alaihi iku tetep ing atase Yusa assalamu utawi keselamatan fa ilam yu'mar mongko lamun ora den perintah sapa zakar bitablighi kelawan nyampeake fanabiyun mongko iku arane nabi wa rasulu ta'i rasul iku afdalu luweh utama minan nabi tinimbang nabi ijma'an kelawan ijma' ulama wasohalan bener apa khobaru hadis wasohalan bener apa khobaru anna adatal anbiya'i boleh wasohalan bener apa khobarun hadis kemudian dibaca inna adatal anbiya'i boleh wasohalan bener apa khobarun sebuah hadis inna adatal anbiya'i sak temene jumlahe wilangane pira-pira nabi alaihim iku tetep ing atase anbiya as-sholatu utawi sholawat wassalamu lan salam jumlah nabi mi'atu alfin iku 100.000 wa arba'atun lan papat wa isyruna lan 20 apane alfan ayune 124.000 wa anna adadar rusulilan sak temene wilangane pira-pira rasul iku salasu mi'atin 300 wa khamsat asyara lan 15 berarti 315 jumlahnya rasul wa ala alihi sholawat salam mau muga ala alihi muga ing atase keluargane nabi ay aqaribi tegese pira-pira kerabate nabi al mukminina kang mukmin kabeh min bani Hasyimin nyatane saking bani Hasyim wal Muttalibilan bani Muttalib wakilalan den dawuhake hum apa lafat hum utawi alihi iku kulo mukminin saben-saben wong mukmin ai fi maqami doa tegese ing dalem maqami doa wa nahwi lan sepadane doa wa ikhtira wa ukhtira
Lan den pilih apa kil yaitu hum kullu mukminin li khobarin krana anane hadis dhaifin kang dhaif fihi ing dalem kil. Wa jazama lan menguatkan atau mantep bihi kelawan kil sapa An-Nawawi Imam Nawawi fi syarhi Muslimin ing dalem syarah kitab Muslim. Wa sahbihi wa ala alihi wa sahbihi lan sahabat-sahabat Nabi. Wa utai lafat sahbi iku ismu jam'in isim jama' li sahibin kedua lafat sahib bi makna sahabi kelawan maknane lafat as-sahabi. Wa utawi as-sahabi man iku wong ijtama akang dadi kumpul sapa man mukminan halih wong kang iman bi nabiyina kelawan nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Walau a'ma senajan iku wonge wuta wa ghaira mumayyizin lan iku orang mumayyiz utawa ora mumayyiz. Alfa izina kang bejo kabeh sifate sahbi alfa izina kang bejo kabeh biridhallahi kelawan ridhone Allah taala halim maha Rasulullah. Sifatun lafat alfa izin sifatun iku dadi sifat liman kedue wong dukira kang den tutur sapa man wa ba'du ai ba'dama tegese ing dalem sause perkara takot dama kang dadi dingin apa ma minal basmalati nyatane saking basmalah walhamdalati lan hamdalah wassolati lan sholawat wassalam lan salam alaman ing atase wong dukira kang den tutur sapa man. Fahadzal mu'allafu mongko utawi ikilah karangan al-hadiru kang hadir dhihnan ing dalam ati iku mukhtasarun ringkasan. Qalla kang sithik apa lafdhu lafate mukhtasar wa kasura lan akeh apa maknahu maknane mukhtasar minal ikhtisari saking ringkesan. Ringkasan fil fikhi ing dalam fikih huwa utai fikih lugotan ing dalam bahasane iku al-fahmu faham. Wa istilahan lan ing dalam istilahe iku al-ilmu ngawarwi bil ahkami kelawan pira-pira hukum asy-syar'iyyati kang bangsa syara' al-amaliyati kang bangsa penggawean al-muktasabi kang den alap diambil min adillati saking pira-pira dalile al-ahkam asy-syar'iyyah at-tafsiliyati kang bangsa perinci utawa tafsil. Wastimdadu utawi pengalapane fikih minal kitabi iku tetep bersumber saking kitab Al-Qur'an wa sunnati lan sunnah wal ijma' lan ijma' wal qiyas lan qiyas. Wa faidatu utai faidai fikih iku imtisalu awamirillahi ngelakoni pira-pira perintah Allah taala halim maha Rasulullah wa jtinabu nawahi lan ngedoi pira-pira larangane Allah. Ala madhabil imami fikihnya ala madhabil imami ing atase madhabe imam al mujtahidi kang nemen-nemeni utawa kang dadi mujtahid Abi Abdillah kang dadi bapak Abdullah rupane Muhammad bin Idris Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i. Rahimah mugi ngrahmati hu ing Muhammad bin Idris sapa Allah taala halim maha Rasulullah wa radhiyallahu mugi ngridoni sapa Allah anhu saking Imam Syafi'i. Aima tegese perkara dzaba kang memilih sapa Muhammad bin Idris utawa Imam Syafi'i ilaihi maring minal ahkami nyatane saking pira-pira hukum fil masail ing dalam pira-pira masalah. Wa Idrisu tawi Bapak Idris walidu iku wong tuane Muhammad bin Idris utawa wong tuane Imam Syafi'i. Wa utawi Idris ibnu Abbasin iku anak laning Abbas ibni Usmana kang dadi anake Utsman ibni Syafi'in kang dadi anake Syafi' ibni Sa'ib kang dadi anake Sa'ib ibni Ubaidin kang dadi anake Ubaid ibni Abdi Yazid kang dadi anake Abdi Yazid ibni Hasimin kang dadi anak lanang Hasim ibnil Muthalib kang dadi anake
Al-Muthalib ibni Abdi Manafin kang dadi anake Abdi Manaf. Wa Syafi'un utawi Syafi' Pak Syafi' wa ya Syafi' alladzi iku wong yun sabu kang den nasabake kang den nisbatake ilahi maring Syafi' utawa alladzi sapa al imam wa aslama lan mlebu Islam sapa huwa Syafi' wa abuhu lan bapake Syafi' As-Saibu rupane Pak Saib Yauma Badrin ing dalem dinane perang Badar. Wa ulidalan den lahirake sapa imamuna imam kita Muhammad bin Idris utawa Imam Syafi'i radhiyallahu ngeridani sapa Allah anhu ing Imam Syafi'i. Sanata khamsina ing dalem taun 50 wa mi'atin lan 100. Wa tuwfiyalan den pundhut sapa imamuna yaumal jumu'ati ing dalem dina Jumat. Salah kharajabin ing dalem akhir Rajab. Sanat arba'in ing dalam tahun 4 wa mi'ataini lan 200. Wa samaitu ngarani sapa ingsun hu ing mukhtasar bi qurratil aini kelawan aran qurratil ain. Penyejuk pandangan. Bibayani muhimmati ahkami dini kelawan jelasake pira-pira pentinge pira-pira hukume agama. Intakhobtu milih sapa ingsun hu ing mukhtasar wa hadza syarha lan milih ing ikilah syarah minal kutubi bersumber saking pira-pira kitab al-mu'tamadati kang den dadekake tetanggenan yang dijadikan pegangan pondasi li syekhina kedue guru kita Khotimatil Muhaqqiqina kang dadi pungkasane ulama muhaqqiqin Syihabuddin kang dadi obore agama rupane Ahmad bin Hajarin Al-Haytami rupane Ahmad bin Hajar Al-Haytami wa baqiyatil mustahidin lan sekerine ulama mustahid mislu wajihidini iku dadi pemimpin agama rupane Abdurrahmani ibni Ziyadin rupane Syekh utawa Imam Abdurrahman bin Ziyad Az-Zabidi kang bangsa Zabidi radhiyallahu mugi ngridani sapa Allah anhuma ing Ahmad bin Hajar Al-Haytami wa Abdurrahman bin Ziyad Az-Zabidi wa syaikhai masyaikhina li syaikhina wa syaikhai masyaikhina lan kedue guru lurune pira-pira gurune kita Syekhul Islam kang dadi gurune Islam al-Mujaddid kang dadi mujaddid rupane Zakaria al-Ansori wal imam lan imam al-Amjadi kang mulya rupane Ahmad al-Muzajjadi rupane Syekh Ahmad al-Muzajjad Az-Zabidi kang bangsa Zabidi rahimah muga ngrahmati huma ing Zakaria al-Ansari wa Ahmad al-Muzajjad Az-Zabidi sapa Allah taala halimahur subhanallah wa ghairihim lan sakliyane mengkono mau kabeh min muhaqqiqil mutaakhirina nyatane saking pira-pira ulama muhaqqiq akhir mu'tamidan hale wong kang tetanggenan berpegangan alama ing atase perkara jazama kang menguatkan utawa mantep bi ing mas sapa Syekhul Madhabi guru lorone madhab rupane An-Nawawi Imam Nawawi wa Rafi'i lan Imam Rafi'i fa muhaqqiqul mutaakhirina mongko mantep utawa menguatkan sapa muhaqqiqul mutaakhirina pira-pira ulama muhaqqiq akhir radhiyallahu muga ngridani Allah subhanahu anhum saking ulama kabeh mau Rajian hale wong kang ngarep-ngarep min Rabbina saking pangeran kita Ar-Rahmani kang welas asih dalem donya lan akhirat. Ngarep-ngarep ayan tafi'a ing yen to dadi manfaat bi kelawan kitab sapa al-adhiya pira-pira wong kang cerdas ai al-uqala tegese pira-pira wong kang duweni akal. Wan takor lan yen to anteng bihi kelawan sebab kitab ai bisa babi tegese kelawan sebab kitab opo aini mripat ingsun pandangan ingsun hudan ing dalam esuk ai al yauma tegese ing dalam dina al akhir kang akhir bin nadori kelawan sebab
bisa ningali ila wajhihi maring zati Allah al-karim kang mulya bukrotan ing dalam isu-isu wa asyian lan sore-sore amin wallahu a'lam bishawab.